mumpung aku untuk konten. Iki pisang kira kena di apa-apane. Soalnya iki bosok dari dia masih muda. Lah kayak kemarin ngasih ke mae kok mentah. Karena posisinya kayak seperti ini, guys. Dia waktu masih berbuahnya masih muda itu rubuh sendiri, ngono ceritane. Jadi, guys, sebelumnya juga aku ngasih ke mae ku yo mateng. Yo kadang mungkin habis setengah mateng. Nah, karena kemarin tak kasih ke mae itu masih mentah karena pisangnya rubuh sendiri. Daripada tak jarno ora tak weno uang, aku yo malah dosa, guys. Kenapa tak kasih ke mak wingi mentah ya? Karena wite wis wite wis bosok. Lah tak jarno ayu malah dintekno bajing, ngono lho ya. Tak kandhani, guys, ngono. Nek delok kontenku sebelumnya ya pasti bakal ngerti kok. Aku ngakei mak iku ya pernah mateng. Pokoknya nek sekirane iku wis mateng loro, mateng piro, lha iki pas rubuh posisi mentah kabeh. Nek tak jarno wit juga ngarah mateng soalnya wite wis bosok, tidak ada tanda-tanda kehidupan. Nek iki wis gak enek. Iki mateng tapi wis gak urung ono isine soalnya isih mentah. Iki arep tak rubuhno, guys. Ceritane. Ya. Nek sing ngerti yo konten-kontenku sebelumnya yo bakal ngerti. Aku ngakei mak iku nek wite iki akeh sing sebagian iki mateng yo tak eno mae. Lah wingi kae mentah perkara ne wite bosok tengah wis posisi wis gak tanda-tanda kehidupan. Ya mentah ya ben timbu mae wong dijarno engko mateng dhewe kok. Dijarno rong dino kok ndak yo gak mungkin lah mentah dipangan ya dijarno mateng dhisik.